Karepmu ki kepiye? Den Mas Broto ki karepmu ki kepiye? Den Mas Broto ki calon bojoku kok. Kepiye karepmu? Sing dijodohke kuwi aku karo Den Mas Broto. Kudu kowe ceplok. Kepiye? Gua ngecar. Gua ngeplok. Bubar. Calon bojoku tau uyak-uyak. Karepmu ki arep kepiye? Den Mas Broto kuwi wis dijodohke karo Ora iso. Hah? Hah? Yo loro. Loro. Iki calon bojoku. Iki ya calon bojoku. Ora iso. Iki nggon Ora iso, iki nggon aku. Iki nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Sing apik kowe tangane aku sikile. Iki nggon aku. Hop, anu Mas, tunil ditutup Mas. Nggih, sampun. Sik, nganti mlumpuk dadi siji. Lah barang kene dicengkewe kene kalah malah masuk rene iki lho, sik. Lho pelakon dadi satria pisan memulis. Sampun Mas Dalang. Sampun dipun minangkani, matur nuwun. Ngapunten nggih, Mbah. Kula nyeksa panjenengan. Ora apa-apa. Salin. Sakit. Ora masalah. Engko nek nganti kenaiken aku. Apa? Kancaku ketedun aku pilih kenaiken aku. Nggih, sampun Mas Gadeng nggih. Nggih, sekalian Mbak, sekalian kembang Pripun? rawe. Oh, saking Bu. Enggak sakit Mbak Linda. Oh, Mbak Linda nggih. Nggih minangkani pamundutan saking Bu Linda. Kacek. Kesel tenan. Sik leren sik kene. Leren Anu sik. Mas, nek sone kesel leren yen Mas. Sone leren yen. Ra oleh leren son ki. Jenengane Aku kesel kon leren. Kene sone ra entuk. Ya ora ngembut gawe. Oh, leren sik leren. Terus Mas. Duduk kayak minum Mimi. Ayo Nggih, nok kembang rawe. Nggih, kembang saking Bu rawe. Linda Singapura. Nggih. Menika ngersakaken kembang Kembang rawe. rawe. Dipun Dikantani, minangkani. Mbak. Monggo Mbak Niken, Ji, recangi nggih. sendika. Siap, Mbak. Hati-hati ngerti ning kabel barang untung ora nyaut untuku kowe mau. Lucu. Ayo kembang rawe monggo. Nggih, monggo. Yo. Ayo. Siap makan nasi kalau malam minum susu. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun Mbak Dalang Niken. sampun matur nuwun. Matur nuwun nggih Bu Linda sampun dipun pinangkani. Singapura sampun. Sampun. Bu Linda. Pun. Sampun Bu Linda. Pun aku sesuk tak kucing pura weh. Singapura abot banget. Oh. Singapura abot. Sesuk tak milih kucing pura weh aku. Sampun. Roten. Sampun Mas Dalang. Nggih, lapun matur sembah nuwun niku wau tesenten. Nggih,
Saking Pak Paijo wau napa? Pak Paijo wau. Ijo wau Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Terus enten napa wau? Gelo, Lho, nyidam sari, nyidam. terus Napa mleh? ngimpi Ngimpi. Ngimpi mangke karo lagu manut Pak Dalang. Nggih. Monggo. Arak pleci kuning apa kuwi, Pak? Wes enak. Selet-selet. Aku mulon joget tim aku gur mundur terus ora tau maju aku. Lah mergane ngopo? Aku maju ping 3 ora dianggep kayak mundur bablas. Iya. Senare kok curhat. Ya biasa. Nek kono maju sing kiper sapa? Ono ku bal-balan niki lak lagu. Sesuk nek job medun neh sing Ya, hadroh kowe bos. Podang kuning. Podang kuning sapa ya? Podang kuning Mbak Saras karo tante wetane kuwi. Tante sih. Tante Umi. Oh alah ya. Oh, tante. Oke, tante. Saya ngene lho, Pak. Men ketok aku men ketok enom iki nek nyeluk aku tante. Tante. Ki tante kayak ki tanco. Kayak ki plase dadi kayak tanco plas. Nggih, mau Mbak disepoti Saras kali Mbak Mbak Saras Umi. kali. Yo. Luar biasa. Mbak Iya. Saras, Mbak Umi. Terus Halo, pundi Tan. kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Halo Tan. Halo. Halo Tan. Tan apa? Ya tante ki iki panggilannya Tante Umi. Kasih kono. Wo. Halo wo. Iki Mbak Saras. Oh. Makin langsing aja. Kuwi Mbak Saras. Siwa Saras. Aku ki rada basa-basa tan bangsa ngono. Ngerti ku yo. Tante. Wo. nyebai. Nggih, menika minangkani pamundutan. pamundutan. Nggih. Sehat Pak Dalang, Mas Dalang. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. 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 Oke. Berbene gua nang wong tekon tak jawab jan. Sehat. Rak rawuh takon sampean. Lah wingi aku ditekoni ra krungu kono ngresula. Mumpung ora nang wong tekon tak jawab. Sehat, sehat. Ora Sorot sing tutune sing nakoni tekon. jenengan. Oh, mutungan lho. Ora mutungan aku kuwi. Iya, Kuat atiku kuwi. Kita mutung kok. Ngono. Monggo. Nggih. Tan. Oke, mboten sabowo, mboten sabowo langsung. Oh, langsung. Oh, langsung. Langsung Oke. podang kuning. Nggih. Podang kuning. Monggo. Ngendikani dawuh sampun Mbak Umi, Mbak Saras. Terima kasih. Oh, Mas Dalang. Matur suwun. Nggih. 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 Setunggal mboko setunggal pun Nggih, pinangkani setunggal mboko setunggal mugi pun dadosaken pinangkani. remening penggalih ingkang ngersakaken lelagon. Nggih, tasih Podang malih mbok kuning. bilih. Pak Dalang. Kula nusul e. Wih radalah. Nusul. Ada ora tampiri iki mau liwat. Terus kono ya tega-tegane ngono lho. Gosek Aku mak teratap aku. Kok kados lah. nganu Pak. Napa niki? niku? Bangkit meneh. Bangkit meneh. Aku ki pangling blas ra ngerti aku. No pangling kok blas ora ngerti. Lah aku enak-enak nang kono krungu dua teng begitu iki aku ya ora ngono to. Alah, tuh ki jane iki. Asmane Pak sinten derek pitepangan? Nggih. Nggih. Endro Sehono. Endro. Pak Endro Sehono. Sehono. Ki Endro Amit Sehono, sewu. ki Niken sih urip.
visipun utawi wajahnya Wajah. itu mirip almarhum Pak Sehono. Sehono. Dadose kula makrata. Pak Endro. Saiki pupung aku ki sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus sehat kabeh kanca warang gono. Oh, ngaten. Peruk tadonggo. Oh, Lah nggih, aku nggih. wingi ra greges-greges to. Oh. Mresake telung nggon ra sida. Lah mergane Lah aku anggere mesake dokter le muni saraf kejepit. oh terus Ganti mrono le muni doktere adem panas. sing mriko saraf kejepit. Ya sing kono Sing mriko adem panas. Sing keri dhewe. Sing kiri dhewe gejala stroke. Wo, lah kudune jenengan resake ping 4 niku genah mboten nggih saraf. Sarafe pakem ya. Cerita iki cerita. Cerita ngono. Dadi ora sida mresake. Oh, Dadi doktere adem panas. Oh. Saraf kejepit. Nggih, nggih, nggih. Sing siji gejala stroke. Lah nek niki kula presake sepisan langsung caspleng. Nah, PMK. penyakit Iki ya ngono meneh. Penyakit Iki ngeten sapi. Mbah Indro. Niki ora tasih kathah pamungkutan lagun. Nggih. Niki sareng-sareng kalih lagun sing dereng diaturke. Oh, ngaten. Sareng panjenengan napa sing dereng diaturke? Monggo yo penyanyine sinten Ingkang sing ngaturke Pak. lagune Dalang. menapa Mas Dalang sing dereng menika? Gelo terus enten Gelo. gelo kimpi enten. Gelo sing neng ngendi nggonku goleki niku Nggih, kan gelone. nggih. Oh. Oh ya, Oh, Mbak. oh ya. Pak Indro. Monggo. Mbak Nes kali Mbak Enda. Oh nggih, nggih. Ayo Mbak Enda. Oh, yo. Ayo Mbak Enda. Ayo Dek Agnes. Ayo ayo ayo. Ayo. Ayo ayo. Masuk Mbak Agnes, Mbak Enda. Kaki. Sampun saking. Matur Mbak nuwun. Linda. Singapura matur sembah. Setunggal lagon gelo anak wedok. Soalnya iki nika pojok dhewe nika sajene nika kan minggu. Jan iki Pripun? kalian Mas Dalang. Oh pripun? Jenenge Baut. Oh, Baut. Apa-apa iso mantolo putra, mantolo putri. Nggih. Mantolo. Mancal putra, mancal putri. Apa nak mantolo putri piye? Nggih mengeten iki. Lho. Ora tekseno ki dadi putri ngono iki. Wah, mboten kula kan dadi putri pisan kula wegah kok. Ya mesti kemawon. Wegah lho kok nek nganti meteng. Ora tekan niku. Boten iki kodrate. Putri buntute ning lagi ndi? Oh, nggih. Kodrate dadi wong lanang. Nah, Iki bojo kula kek kula sing wedok niki sing lanang. Niku pun kodrat nggih. Dadi ora entuk ngowawahi Adat adat. nggih. Tasih Ngowahi kodrat. Nggih, nggih. Kabudayan koyo ngene iki lho, Mbak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku kayung banget. Alhamdulillah, Metro. Aturane jan ketat ya. Wah, Nggih. demi ketertiban, demi Jos luar biasa. Dengan anak wedok ki dene wong sak desa ra oleh. Lho, kok ora oleh? Ra entuk dene anak wedok siji. Nggih. Wong sak desa ku ra oleh. Lah oleh mawon. Ya ora setunggal. apa-apa, engko tangga kan ora apa-apa. Nek wong siji sing ngepek oleh, nek wong sak desa ya ora oleh. Oh, tegese sak Oh lah desa. iya pula umpama kowe dianu tak. Umpama kowe dipek wong sedesa ya opnam tenan kowe kan. Pripun Pak Dalang tasih Pripun menapa melih menika Pak Dalang? Monggo. Oh, ya. Lewung. Yo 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 yo. Yo maju semua. Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Was, was, was. Saka watu bali ning watu. Saka kayu bali ning kayu. Tunggal guru aja gagu. Tunggal kanca aja beda. Setan ora doyan. Demet ora dulet. Hup, hup. Ayo tinggo semangat, semangat. Ayo dadi langsung menggerak.
jadilan pun sigeg badhe kagem genduri nggih. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wau ninggal katresnan. Sampun. Aduh. Mas Dalang niki pun telepindo. Nggih, Alias tele. Oh, nggih. Sedaya pun pinangkani niki wau Pak Paijo. Podhangku ning kagem Mas Dalang mawon. Tinggi sangu. Matur nuwun. Wis Pak yo. Ha niki nggih mriksake niku mawon. Sinten? Ya mresake sinten? Lah tambani. Lah kok langsung sehat ki piye? Tuku napasin 4.000. Kok yo ditambani. Alah butuh kok. Menggo Mas Dalang. Ah ya wis ben kono butuh aku ya butuh kok ketoke malah jero butuh kok ora kono wis ben. Pun Anu Pak Pak. Dalang sampun. Kula kalih bojo kula pun tele-tele. Oh, nggih. Nggih, kersane pripun iki tesih napa malih? Nggih niki sampun ten Oh. soalé niki lakone tesih dawa. Nggih, alhamdulillah. Masa pun rampung? Pun niki pun. Pun rampung nih, kula tesih Pun. ajeng Nggih, pengen diteruske teng gara-gara. Oh nggih. Goro-goro. Nek niki nggih. Lah niki hitungane ming limbuan to. Oh, mung limbukan to. Nggih, dadi mboten ngantos goro-goro. Nek saged Boten bar libuan ki ngalas rampung kabeh Mas. Sampun Nggih, Pak sampun, Dalang, matur Mas sembah Dalang, nuwun. Mas Gading Pawukir. Luar biasa. Wiwitan ngantos pungkasan anggen kula caos panglipur keladuk atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangangsami. Katite biasane lho Bu. Kenapa? Biasane anggere ning Pak Dalang tegel Mbah Baut insyaallah jaya. Amin. Matur nuwun Pak Gading. Oh Mas Gading. Mas Nggih, matur sembah Gading. nuwun Mbah Baut. Nggih, Mbah nuwun pun lajengaken malih billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Enjing bidal kumuro saking jroning raja. Anggung ingkang bala Kaswa Prabu sananira Lir Surya Wedalira saka ing Jalanidhi rasa madangi jagat mungo paning sapuca ing ukir para babang sumerat kring soroting surya mekolan gunung
Trung Bapak Trung Bunder buka siti. Trung Bapak Trung Bunder buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo, wis. Yo. Panalinganiro Luacaring ratri linenggak jangganiro Diring sang dresta jumena lole blekudhok manyar-manyar Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kula sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur ngaten. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana.
supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih. Ning wong tapa niku laku prihatin. Kok ndadak diawat-awati niku jenenge ora tapa. Niku jenenge ora laku prihatin pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ana bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Pati. Oh nggih nggih nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih nggih Dek Pati. Lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya Nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu kuampleng kowe. Ngopo lali cakepane? Hooh. Surapopo. Iya, Surapopo. Walah dalah. Lagi wae mlebone Walas Krendayana. Mentrang kowe ganti wong adeg kaya ndha. Siagi yo. Dasar kepara nyoto Kartomarma. Wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu. Kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening. Wah gedhe sujanamu. Ayo minggira. Kowe aja ngalang-alangi. Ngerti yo? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning Alas Krendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti yo? Aku ning ngene uga ngawat-awati angger sombong nggone topo. Wah, nunggal karep. Mula wae kowe sumingkira, ngalao. Gelem sumingkir wis entek budine Setyaki. Babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng alis Kartomarma.
tumbak. Suratayu iki Udawa. Mandek. Bajikeun sapa iki? Udawa iki. Udawa. Sapa iki? Dol Magadi. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Lho. Gelono. Iki mayu budalannya mayu gelot ya yugi, Mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Jambato. Jangan rumah sakit, kiwa kuburan. Milio aja endi. Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi, ora loro ki. Biajikel. Biya yang cedan kowe. Ditanya kowe mut. Sang ugaman, oke siap. Tak kebluk dasmu. Golek liyane, biar jika ampun jen kowe. Tak bejo cengelmu. No cengel. Golek liyane. Oke. Tak percaya gue.
Liyane meneh. Iya. Cengaya iso ngampet iki kowe. Tembus tak jani. Tamakno. Pas iki tor kowe tembus kaya kae. Mojal kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah, biaji kok ya tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sing durung maju sapa meneh? Pak Ya, oh ya cok, ora sok ngantemi kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Senengane kowe iki. Iso endo saiki. Weh, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Ya, oi. Rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kowe. Titip ora? Aku titip wae nyo. Iki tulung kamplengno pisan. Yo. Wis kira aku ora kena dosane. Apunten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapae? Aku ki ngapae? Aku kira kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo ta mundur yo. Beres. Gadingers kayak burikan. Yo. Ndi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Musuhe setiake. Maju ya musuh Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa mengko tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur mengko aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supono. Nggih putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma.
kawilar-milar saking praja manjing wana Krendayana Amanguntapa Sepang Semedi sedakep saluku juga eling-eling Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene Amanguntapa kaya datan mandheng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning wana sekedap unjal huswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah Denyatapa dadya gragapan Raden Lesmana wau Indriya mangu-angungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mangkudyahu tama Tobat nganti gawe gegereng kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang tapa nama Krendayana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Kowe iki nang alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya bulan boten ngertos kok. Yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari. Ya tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapana alas kene? Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu. Kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mangtulungi Eyang. Lah iya ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayuh kuwi aja semelang. Ulun bakal minangkani gayuhke wahyuning keprabon. Neng iki ana syarate. Apa sekirane kowe sagol semono? Wonten srananipun. Lah srananipun menika menapa Eyang? Sranane ya kuwi besok bakal dumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Tak gayuhke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumati perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya Baju Barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula sago yen benjang dados mangsane para Baju Barat. Tobat. Tobat lae Lesmana. Sumamu disekseni jagat sak isine. Yen pancen mangkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyune ing keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari Asih oleh wahyu.
Semar pamoring sukma Sirokma winayo ing sepi Siwentolong ing kalbu Tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa sedya sowane kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar nanging eleke ora mblerang iki wujude apa kanyen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun pandya Betari Durga lho kita wis ngerti marang ulun inggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk tobat ya tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa inggih wale-wale menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangeja antahipun Wahyu Cakraningrat pukulun tobat kita Wahyu Cakraningrat inggih yen menapa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula tobat ayo iki sing tak goleki tobat pasang Yogya katujuh inu Cakraningrat nanti tarewang aku bakal soane kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani ingkang dados panyuwunan paduka pukulun bae tobat ngandhar-andharang dedungkut kakean gunem sing tanpa guna Cakraningrat yen kowe ora gelem ngomongi putu kula Semana apa kelakon tak rada paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu Nama sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata Raden yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon melencup tamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nadi marang jeneng kita
Kula nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ngger sombo. Ratu nanggonku ninggal kasatriyan parang Garuda. Nglakoni apa tapana kene? Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeleng ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ngat. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan wahyu bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba.
saya dalu aras api rasa rat lintang kang